Assalamualaikum. Bismillah, alhamdulillah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Lah para rawuh tasih jagungan rerembakan babakan NU nggih. Kan jarene bakal calon Ketua Tanfidiyah PCNU Karanganyar jenenge Parsono Agus Waluyo. Nek ditampa ora ditampa nggih mboten napa-napa, ngoten nggih. Lah NU smoking pun, nunut urip pun, nunut urup. Enten malih nek wau kan nunut urup sing elek kan, nunut urup niku elek. Nah, jare Mbah Kyai contone mau kan misale untuk bantuan sing separuh dipek, separuh kene NU jenenge nunut urup. Utawa NU-ne ra tenanan, keluargane ra pati NU, apa jenenge mangeruk bisnis nang NU. Nah, misale nggawe travel umroh, travel haji, kadang-kadang nun saya wong LDI, wong MTA, wong Muhammadiyah itu akeh sing jamaah nang NU jenenge nunut urup. Ampun bantah kula nggih. Tangklet ceramah-ceramah kuwathah ngoten niku sing bahas ngoten niku. Terus video YouTube kuwathah sing bahas nunut urup nang NU. Contoh meneh nek pas politik ngetone NU-ne, ngetone NU-ne asline ora NU. Niku kuwathah nunut urup ngoten nggih. Terus napa malih bisnis. Terus contohnya travel umroh, sapa mawon, politik. Terus napa jenenge ceramah wae pun nggih, dadi mubalek, ora gelem urip-urip NU, ora gelem merintis pondok cara NU. Mubalek kan kadang amplope akeh. Amplope akeh, gede maksudnya, kadang pasang tarif gede, tapi gak ngurip-urip cara NU. Wong asline pancen ora NU, gur payu neng NU. Iki jenenge nunut urup jare Mbah Kyai. Iki bahaya nek dieloni ngeten-ngeten iki. Mula NU niku napa jenenge ya kudu sadar kabeh jare Mbah Kyai gen iso gedhe. Politikus NU sadar, pengurus NU sadar, warga NU sadar. Lah nek wis sadar kabeh, terus nyambut gawe bareng. Nah, iki jenenge kerja sama, walaupun ya alon-alon, ngono, alon-alon. Kecuali bicara ilmu yang umum sing sekirane wong NU ora iso. Ten ahli nuklir misalnya, wong NU ora enek. Yo ngundang ahli nuklir wong MTA, wong Muhammadiyah, wong Salafi, enek ra masalah, bahkan wong Kristen ra masalah. Pada ilmu-ilmu yang di situ wong NU ora enek kadere. Lah nek tukang ceramah ya NU akeh, Surya, Tanfis, dari semua anak ranting sampai PBNU ki tukang ceramah kabeh. Lah sayangnya kadang-kadang malah sik diundang ora NU. Ngono kan ya organisasine ora NU. Ngono kan ya nemen utawa membo NU etok NU. Ngono jare Mbah Kyai lur ya. Wallahu a'lam bishawab.